ikan dan sepeda. Apa? Apa? Lupa gila. Rasa gunung kok. Tahu lah. Hah? Main bola, main bola. Semua jawab. Kacam lo. Oh, begini loh.
Cileane kita
gendera runtek ana ing Probolinggo, gulung mengko kowe bakal kon bali nang negaramu. Ngono. Monggo ngruwake pengorbanan. Alam-alam. Balani! Aku gelem manut waton aku wis temukan yang pati. Kowe ngono mati. Oh ya, ojo mlaipun bali kowe. Ayo wong Portfolio. Matu aja kowe. Kowe sumikir apa mati kowe? Bagian temen. Sumikir apa mati? Kanca ruangmu wis bosah-bosah. Pindho bomelan mati. Kowe becik semikir. Aku sumikir. Yo. Eno, yen wong kene wis kebuka kok kene bakal sumikir. Sumpahmu kowe bisa becik wis gilik. Aja cuma mang loro. Monggo sakit. Maju. Iki semua. Bakal kau sudah lopo. Tak ranting papan kene. Ayo, metuan jopo. Wah, biar diomongi ra nyambung kok. Nek kek. Ngono mu tau iki. Nek kek ngono metu ya. Ayo. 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 Ya. Wis blok ora. Rap. Kowe. Tuh. Wadani wake jawabe atung. Bata! Ayo metuan jopo. Kowe iki mudeng ora lek nyok ulo. Iki ulo, sampe gede kaya biasa sampe. Tatuk. Goblok. Lu nak pakanan mbok sajen iki lho. Wis, gune jopo ini. Ya sing arep. Kene. Wah, ngele yo. Nek ngono lho ae. Hei, nak diomong itu wis Ke ora? Yo tak ora. Go. Wis sing apik. Kowe iki iso ora? Waduh. Kandhane udah ado ae. Yo. Basi arep. Sak goblok jane kowe. Goblok kene. Kowe iki goblok kecil iki lho. Kowe kudu ning kene ora usah mlebu. Lah. Eh. Wong bingung
Lebih. Warai carane piye? Wow. Jal kon. Kula loro iso. Lah iso kok ora gelem nganggo. Itu nyeluk aku. Beneran iki kupulku teles kabeh. Kupulku banjir. Aku metu karo golek tontonan.
Anakku, tadi temno wong kono. Oh, aja Melayu. Anjlok, medon apa rai? Aku medon, kudune disawer lho. Ora disawer tak gendang. Tak jambale aku. Ora sita. Balik. Ayo Kang. Ayo Kang, bela betul Kang joget-joget yo. Asik. Sesomrei. Asik, ndane ade. Aku melu. Gue asik deh, Ton. Kowe kok grusak-grusuk ndang nondi lho, Dek, kok metu kok ninggal kancam. Aku amen ndang ndelok ketoprak rek. Ketoprak nondi? Iki lho Kang nang Tritunggal, Kang Desa Tritunggal. Ya. Dukun iki. Kali untuk. Wah, kowe kok salah. Iki menono Desa Tritunggal, Duko Sungai Gigi. Kali untuk Sungai Gigi. Lho kowe Kali untuk. Kali apa? Sungai Gigi untuk. Ayo walik-walik kowe. Walah koplak kowe ndang-endang. Maksude piye, Kang? Lho, kowe iki lho ndelok ketoprak ning Tritunggal kene iki acara apa dak ngono dijelasno. Acarane pernikahan. Lho, ora mene, Kang. Alhamdulillah bengi iki gak diudani ya Kang. Diudani tak ketok ndang. Maksudnya ora udan lho Kang, cuacane apik. Ya jelas no. Wah kae blenger kodanan saiki no terang benderang. Muga-muga ora udan nek kok acarane selesai ngono. Bayam gaduh-gaduh. Lah piye? Wis didongakno wae ndang muga-muga sing kagungan kersa iki ya sabubare nimbali ketoprak Wahyu Manggala. Rezekine ora lokane tansaya kebah amin. Sehat kabeh sak keluarga amin. Yo selamat kabeh sing nanggap sing ditangkap sing nonton rezekine kelumpuk pirang-pirang amin Allahumma. Ngono lho ndang. Iya Kang, wis durang jas masuk. Sing penting iki nek ketoprak Wahyu Manggala iki jadwale wis metu rong Kang, kancane wis metu lho. Aja kuwatir, mau lagi didumno karo bose ngono. Wah, nek ngono aku ape banjir Kang jane lowongan. Ana jane bolongan akeh. Carane banjir piye Kang muncul?
gampang langsung ae ditelepon nomere bose. Piro, Kang? Kowe gak ngerti ya? Ketoprak Wayu Manggul iki asli saka desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, pimpinan Lek Mogol ngono. Oh, nek nanggap gampang langsung nomere nang iso di streaming RHS Production. Ndi Kang? Nang isor iki lho. Wah, nang layar TV Kang. Iya. Lah nek sing ora TV ra iso nanggap lho Kang. Goblok. Ya langsung ditelepon nomere tak dudono. Piro Kang? Tak boy ya Kang ya. 081 masuk 128 mudeng wae paham langsung digas dikebeki jadwale ngono. Iya Kang, alhamdulillah sopra istirahat ya Kang. Jalan-jalan nanti Karang Jahe. Oke, ya sudah jalan-jalan refreshing ya Dek ya. Iya Kang, nanging ayo diringi DJ ya Kang. Oke, DJ Wayu Manggul. Wah, wah, hei, hei, hei. Oh, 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 oh. Oke, oke, oke. Wasir WM Audio WM Meeting Anton Channel Chandra Official WM Meeting sukses selalu. Ladu Lighting asik asik. Wayu Manggul lagi. Soklo batok. Ya, singo wacane Wayu Manggul. Taponane betul. Iya, tabrak dasar aku kalah canwas. Wah, Manggul. Senopati saka Purbalingga. Kok dalem sapa kowe? Disrawungke. Aku uga kalebu senopati saka kraton Pajajaran. Aku kang aran Munding Kusuma. Kowe Munding Kusuma senopati saka Pajajaran. Ora kleru. Sakwise aku kandha bloko lamun tok aku senopati saka Pajajaran kang aran Munding Kusuma. Guyumu ngakak-ngakak pindhane kaya dene manuk gagak. Apa sing kok karepke, Galawati? Kene ora. Mergo aku ora usah susah-susah goleki kowe. Kowe wis panumat kono ing ngarepanku. Tenane malah kosok baline, Galawati. Kabeh mau bisa diarani lamun to senopati perang saka Kadipaten Purbalingga
kaya kentekan wong lanang. Apa aku ngerti kondo kaya ngono? Mergo sing maju ning pengarepanku. Iki kang diwisuda pinangka senopati mung para wanita tuladhane kaya kowe Galawang. Munding Kusuma, ora usah kowe dadak ngecek lawan aku. Senajan to aku iki wanita nanging aku wanitane prajurit. Yen mung mungsuh kowe wae aku ora bakal wedi. Tur meneh aku ora bakal mundur Munding Kusuma. Ya kaya ngene iki sing tak goleki mungsuh tenan. Ora bakal mengko senajan to ngranggelangi mungsuh kang gedene pindhane kaya sadurung anak-anak. Nanging yen to kowe ngerti sedadine kabehmu selak lawan batinku Galawang. Tenane mono aku ora pengin antarane Pejajaran lan Purbalingga iki nerusake perang adat mergo korbane ora mung prajurit nanging kawula cilik kae sing ora ngerti tentang kipuling perkara kena sanjata kang tanpa netra. Apa ora gagas perkara iki? Apa kowe ora duweni rasa welas lawan kawula-kawula cilik kae? Wis lumrah yen peperangan kuwi bakal nganakake. Nanging Munding Kusuma, ning kene aku bakal ngrakit karo kowe, aku bakal mateni kelawan kowe Munding Kusuma. Tenane aku ora pengen perang kelawan. Mergo aku bakal kondo bloko jumbuh lawan isen-isen ning atiku Galawang. Sing mbok karepe Nalika aku tinemu kelawan kowe ning tengah raranggono, senajan to mung lagi sepisan. Kaya-kaya kadudut rasaku. Aku ora bisa nyelaki batinku. Aku kesesem melang eseme lambemu. Aku kedanan kelawan peropanmu sing ayu pindhane kaya dening Purnomo sing lagi wae nanggal sepisan. jebul kaya ngene senopati saka Pajajaran. Bisane ngalem bono kaya ngono. Tamang Munding Kusuma. Kowe iki musuh. Musuh wis mesti bakal dadi musuh. Dene apa kowe ngandhakake sing kaya ngono? Apa ora ana dalan pedamaian maneh? Kejaba perang lan perang antara Purbalingga apa dene Pejajaran. Stop. Aku ora pengen perang kelawan kowe. Perlu pengen lamun to kowe lan aku digelutan. Gunake aku karo sati. Saya-saya kowe lan aku ngudang siome Bathara Kala. Cilik siset kulitmu gede ceklek balungmu. Lamun to kowe mengko mati, sapa sing kelangan? Ora mligi kadang aku dhewe kelangan. Ora ketemu pira perkara kok dadak kowe kondhone kaya ngono. Wis tak kandhake ana ing ngarep. Aku kedanan lawan kowe. Aku tresno lair batin lawan kowe Galawang. Perang durung kawiwitan kowe wis ngandhakake yen kowe tresno karo aku. Jebul kaya ngono senopati saka Pajajaran. Aja dinako ento aku lanang sing kemis. Ayo kabeh mau kepala nyoto jan. Apa gunane lamun untuk aku dibutan lawan kowe? Tomo-tomo kok siji lan sijine nandang tatu. Iki sing ora tak keping. Gelem apa wae? Ora sudi aku nampa tresnamu. Sapa manis kaya sira. Cedhak lawan aku. Irung bange Wah
siji wae. Prajurit Pajajaran ora ngenangi nalika aku rerujen kelawan kowe edanan kelawan ayumu. Lamun tok iki kabeh kajenengan prajurit Pajajaran. Kuwi ngopo sing tak sono? Mung bobote mergo aku kedanan kelawan ayumu. Ayo gelem mukti bawa ana ing kraton Pajajaran. Mundi Kusuma, ning ngarep aku wis kandha yen aku ora tresna karo kowe, dene apa kowe sing ngoyak karo aku? Dadi kowe mbacut, adreng pengen mbacutke perang adat Pajajaran lan Purbalingga. Ya mesti wae. Yo, yen ngono aja luputke aku. Lamun to mengko kowe pinangka dadi korban Sulame Bantala labi kelawan wong-wong Purbalingga galewan. Lah mbok kira ning kene aku wedi karo kowe ngono kok? Ayo ora sakagak wis. Ditentokake kowe apa aku sing bakal mati. Kandamu wangi pindane kaya gede kembang. Cukup Budi Kusuma. Ning kene iki ora ana menungso sing mati nganggo kepalane tangan. Yen kowe wani, ning kene aku kepengin ngerti. Apa sih? Yen pancen kowe duweni Aji Jaya Kawijaya, coba aku tak. Iya. Iya. Yen pancen kowe pendalukmu. Jogeto tak kendangi supaya aku bisa nglilati atimu. Ayo coba. Ya! Ais! Sepuluhan gondro sepiro kowe kalau mati. Aja luputke aku lamun to kowe nandang tatu. Yen pancen kabeh mau kadangmu Candra-dewa ora trima. Rubutan Candra-dewa 1000 basan. Iki Munding Kusuma ora bakal dikrik apa meneh